gawe sulapan reka-reka dadi buta telu gunung yen sing kok mameri salihane Baladewa sakarepmu ning coba sawangan lek nomor 4mu jereng gobokmu sawangan aku Ratu Mandura ora gumun kok pameri dadi buta kaya ngono kuwi kena pangabarane Baladewa babar kula wujud kuwi bangsa ayo, kowe dadi buta gedhe meneh. Ratu Mandura Baladewa yana apa tiar kowe. Jangan kena Baladewa. Ya Surabrata Jamrata gremtaku. Ratu Mandura Baladewa yana majure tak keset diasmu buta biasa bae. Ora petak wis. Yodha larata keng godhor sang guru yen tan mutusa sang Sri jagat Dewa Bathara paestu karo jagat bubar mawut wadya Ngastina dalah wadya parang rukmi luwih-luwih ana pangapunge Ratu Mandura sing jenenge Baladewa. Iya. Ratu Mandura ngaku ampuh kaya ngapa majurene tak grayang lakon dadi reca kowe.